kangkang tulung. Rencen melati lelogang tong-tong rina wangi tansah dadi pepuntone pantes Diego leing esame engkang mawe uyo I'm not afraid.
seniman sing wajan seni wati lan janing ya mbak, ora apa-apa. Pak Tri ki piatune penaan lho. Iya, saiki kita ngirit mengke langsung bablaske rujak jeruk niku, Pak. Heeh. Kuwi tak niki bonus lho, Pak. Niki bonus susi nambah rijoto niku. Ya. Terus Pak Tri iki lho Mas, heeh. Lah iki masalah pepapot ta. Lah yo garing lho nang nyenyak udel. Iki duk diudel iki. Udel yo reng udel. Lah kaya Anom Surata wae. Ngresina ngono ngemuk-ngemuk udel. Kapati hamba. Kapati kutu selopan rame. Ora rugi anggene ku nyekolahke nang RRI kae ya lho. RRI kudu RRI lho Mas, LLI. Lah yo sedal kok. Lah ya. LLI. Dadok yo tak kereng. Bejane degane kabeh ijo bejane sing duwe bojo nanging aja loro nek telu ora apa-apa Mas Adil aku ra melu-melu lek loro kan mesti bikin cekcok nek telu niku nembe adil nggih Pak nggih loro angsal to nek loro kerah terus mending genepi berarti genepi telu nah tuh 3 harus 3 2 enggak boleh karena kerah terus gini kan oh rebutan malah rebutan. Iki pindahan loro ya Mas. No jenenge keris kudu dawane kaya ngene. Lha ya keris dawane kaya ngene nggih nyundrik kowe iki ya mesti loro. Ya. Aduh, aduh. Kerise ronggoe rumangsaku tak sawang-sawang bengkok to. Kerisku ki kileng-kileng lho iki. Lah gur keling-keling tok. Ning kileng-kileng lho ngetono. Dinyake kaya ne ora pethok. Lah iki nek tak cundrike nang dapurmu iso mendrep tenan iki. Pane, Gong. Ya. Entekke. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
iki rasane ati rasa risih kowe ora dilili pas yo mayang yo ben jati kopen aja lali pamit supaya kajen sajae ora kuwi kewajibane Yati Kesela. Oh,
kok antuk. Jauh muduk sih, Eko Wati Rene. Ya. Yati. Dalam Kang Mas. Seneng ora kaya dina iki. Awake dhewe iso manggung ana parung. Gek sing duwe gawe iki kancaku ceking. Oh, ngono. Ngerti ra ceking, ngerti ra kowe sih? Takok sih. Ceking jaman cilik. Ngerti, ngerti. Cilik to? Ceking kuwi ontol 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 ngerti ontol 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 iki apa meneh ontol kuwi nak pamane nyawat kae nak sing cedak dhewe menang entuk suket sekrenjang ngoco ngarit ngoco ngarit kowe depen ngarit nggo heh kowe depen ngarit aku kuwi ben pernah ngarit raimu itu kayak detak kaya arit wo kaya suket ngono maksudmu to kaya suket aku ora ngarani lho nggo ya warnane soalnya ijo-ijo kemilo ngono lho Mas. Nanti syuting jane iki sing sing nyuting ketok iki. Nang rai kok ijo kaya lumut ngono iki. Sing nyuting iki ganteng kok, Mas. Tapi cerah iki gak lho, ngene. Sone yo ngene, purba iki wo murah, son ngene. Purba iki sone jare kurung-kurung gur murah lho, Mas. Murah. Karo belah. Karo belah wis susuk. Penakan meneh. Penake kok ngene lho, son kok penake ngene yo. Oh iya, aku nek rasane purba yo meneh suara aku enak, Mas. Wis tenan. Aku ya alhamdulillah. Apa meneh syuting cerah iki nang ndi? Cerah iki nang ndi ngendi cerah. Murah. Master iki anu wonge ya nyah-nyoh. Nyah-nyoh. Ora utang sik ya entuk. Utang sik dibayar 3 sasi ya. Ben yo oleh. Baik tenan iki. Anjir, saderenge selamat berbahagia ya, Mas. Selamat berbahagia kedua mempelai. Kedua mempelai, selamat menempuh hidup baru. Menempuh hidup yang baru. Seperti yang sakana mawa dewa. Mbak Novi, Mbak Novi dan Mas. Novi dan Mas. Marlinda. Ayo, ayo. Marlinda Bakti. Marlinda Bakti anji. Alhamdulillah anji Mas G. Alhamdulillah. Muga-muga penyanyine gek ndang ketularan. Pingdo maksudnya. Nembe pisan kok. Nggih, bose sumringah yo Mas. Penyanyi siji. Suwe mboten kepanggih kali Mak Kanjeng. Promosi kapan lakune? Promosi siji. Lah yo nyatane bedino promosi wae ora ndang-ndang, apa gine ora promo. Cil golekno kono Cil, kemesakne iki. Pak Dek Kanjeng ditembungi jare ora Semelang nak salurane kok mampet. Ora apa-apa. Maksude got mburi omah kono. Ya ora apa-apa lungguh mampet ya sik di rembulane. Ngono kae apa to kae? Aku kangen lho wi plen. Sumunar dadari ngono kae kok. Yo diaturke. Iki wuyung suwe ra ketemu kowe cah. Oh ngono Mas. Anu kowe tartu ngejep aku sak suwene nek sing kerudungan kae. Ya, iki sak suwene sene kerudungan kae wis ra tau ngejak aku. Kerudungan ke tukang pijet jare kok. Kudu sing biasane gak pake tasmu kae lho nggo Dik. Biyen iki mendino BBM telepon saiki blas. Ngete kok eko kae. Apa wis ora sayang karo aku? Kerudungan kae bukaji. Lah iya kok kowe apa ora eling karo aku nggo. Eling jane iki jane karo kowe jane ya eling. Ming mergo karo bukaji nek ketemu kuwi dalili ngono dadi aku wedi. Wedi. Oh berarti smatok karo bukaji kae. Ya ketoke ya. Ora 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 nengak-nengok sinden meneh. Enggak aku wis. Kapok njit. Tenan. Ayo Cahayu, iki teater iki malah doki Mas Kipis iki lho. Wedi, soalnya kan sing kendangane si Suprek. Suprek. Heeh, Suprek iki medeni personel Mas Saplen, Joker, wis pokoke wis. Aku yo gumun lho. MC-nya Ronggo pada keringetan, ngadepin Ronggo aja keringetan, belum saya apa-apain aja keringetnya sudah segerontol-gerontol. Apa mana dia apa-apain? Dia mana apa-apain? Mesti bahasa kuyup ya Mas. Sambel bledek ngono kuwi cah. Tangane Hengki ki terus kebes lho kae. Ha iya. Masan. Ma. Ketemu karo Rangga gembrua bios, keringete segrontol-grontol jadi katanya enggak pernah ketemu anggere job ndi kebak, dina jemah ku ya kebak lah piye lah ngejob iki ya apa? Nomor telepon aja kehapus ra ya ndelalah ra ya wis wis apes semene. Bulane sumunar dadari iki tak kunjuk karo Pak Lekku
Mendares, koncoku gaple mbiyen. Koncoku gaple. Saiki tobat urung? Nak, aku wis tobat lek men ya wis. Oh, wis daftarke kaji kok. Oh, alhamdulillah. Nah. Lintang lintang hangat bagi kawan pateng gelap biar cahyane wanci ratri waslamut sorong angin sumribet ibet koyong gegerit mana ronggo nandang ati jan cahayu sak suwene karo sing keri suaramu kok jan apik ngetonggo mutino kira ah ke taman loro asmoro duh kusumo wilangan songolan kale yati hapsari dino iki tekan kene aku langsung diuroron ning nyebut nyama Yati Hapsari. Atiku mak dek krempul krempul. Pokoke jenengmu ki nang awang-awang ngono ya. Lah iya aku langsung krempul opo campur campur karo ngkap-ngkap kok. Lah iya mak krempul langsung ngkap-ngkap. Krempul. Atiku bunga mak celes kaya diguyur banyu hujan iki. Tenan. Kesempatan aku menang panggung nang njaba kowe iki mureng lirwake aku wae. Larane loro ringe ya saya. Kok kena pidono neng, kena pasal neng. Iki bose juragan dealer motor. Wah, wow,
nek kono. Iya Degleng. Nggih. Ning kono Wardoyo nek kono rong Degleng. Kuwi Wardoyo. Wardoyo Degleng. Biasane Degleng-Degleng raja nyawer lho. Nggih iki tenan duwite umbrukan kok. Ora nek serine. Nek sing ronggo iki njaluk disawer. Kok ngono. Lah yo, diteko ngendi? Dadaku sumo dulur-dulur saking Parung, Pondok Cabe, Pamulang, saking Depok, sampun kempal dan undeluk. Iya saking pergaulannya Pak Podo gitu man lu. Oh dari pihak Besan. Selamat datang dari pihak Besan ya. Selamat menikmati atas hidangannya yang tersaji dan menempati duduk yang telah tersedia. Saya ucapkan sekali lagi mewakili dari keluarga besar Bapak Podo. Saya ucapkan selamat datang, selamat berbahagia selalu. Dan buat dari keluarga Bapak Haji Sadli almarhum dan Ibu Hajah Arwati yang dari pihak Besan Kampung Waru lek mboten salah. Kalau enggak salah. Nah. Ya ditentekke cahayu. Dan sekali lagi buat para kawula muda yang dari Parung khususnya pasukan batik ya. Selamat bekerja dan selamat menikmati daripada hiburan campur sari. Cahayu, baik ya. Dadaku, sumo, orang tua, opo, pacar.
Wandane. Iso kaya pir ngono ya, iso ngepir kendangane Supri iki.
Ayo Bu. Pasti kita gong ya. Ibu ditunggu ya Bu.
tepuk tangannya mana lungset? Lungset tepuk tangan. Ayo ibu goyang bareng ya bu, minyak wangi. Permintaan ibu. Lagi foto yang mas. Yang dari warga Parung. Pake sedulur lanang kula Luki jika beri berkait wonten ngobong ati lek ras Tane
saiki ngopo ngati nyatane bener saiki ngopo ngati apa ngopo ngati sakno aduh ngopo ngati Mas Kanjeng kelingan yang mana kelingan yang ngati. Yang nomor dua apa yang ngopong yang mana yang paling kira-kira kira-kira yang paling pinggir masih nyisa satu. Barangga. Oke. Okay. Iki biasa. Yeah. Juragane Giarto iki biasa. Biasa lali janji. Ayo Mas Luki. Kedeping netra telung tahun wis tanpa dirasa kaya tulusé tresnaku aku setia ngenteni dirimu ayo Mas No hatiku boten dalu wewayanganmu gumantel neng netraku bunga ing atiku iso bebrah yen karo sirahmu mula siji panyuwunku pancen bisa tetep ing janji urip bareng karo aku ati tekan sakake Bye.
Ben ra lali meneh lho iki. Ben ra lali hak esek ya oke. Heeh. Lah, monggo mriki. Oh, tari nggon hak etok iki. Oh, lah aku saiki mong hak etok lho nang kantok lho iki. Ya mong siji panyuwunku iki kok tansah ratepi ing janji. Lali janjine. Mas Giyato lali janjine. Mas Ki monggo niki lali janjine. Spesial untuk Bapak Tukiarto. Monggo, Mas Tukiarto. Monggo, Bapak Tukiarto. Masuk, Mas. Yen dombrong katon mentorong. Yen besengut saya tambah patut rupa ora sepiro pranyata tanpa tadi kembang desa Kaji kalau nalon. Pak Degreng, niki ngancani Pak Luki, monggo. Monggo. Mbak Yati ayo. Mbak Yati muga. Melu-melu ayo. Mbak Tari sekalian. Mbak Tari sekalian ayo. Kene-kene bareng-bareng. Gonta ganti pasangane turun mesti jadi jodohne. Thank you.
matur suwun lah yen ngene ayo enak to Pak D. Monggo. Bapak Subak, monggo mriki. Bapak Supat, monggo. Ganti-ganti pasangane durung mesti yen dadi jodone. Bapak Suroso? Masih bersama Jelas Nada Jambor Sari, didukung penuh oleh Cerah Syuting, Son Purboyo. Ayo Pak Sugeng, Sugeng Rawo, Pak Mansur, kalian ibu. Kawan-kawan angin
hae hae ora. Hae to pak. Mosik. Koncone hae mosok mboten to ya. Mosare. Nak radi hae semelangku nak lali. Si. Ro. Cukup. Lu. Ya. Eh, bro. Aku ngerti. Sampai-sampai. Thank you.
Rasul. Layong, layong. Yen sinawa ono netro. Yeah. Pak,
Tembangangan HSC. Ngosek lho bro ben wae. Engko tembangangan neh ngono lho. Lah ya iki iki HSC loro personal sik. Teko HE Pak Nek mau. Teko HE saiki. Ben lali nanti ke HE lali. Lah. Sengenya aku. Ceketan loro. Ijol. Teko ndi Mbak? Pak? Rasa tresno. Rasa tresno rino wengi. Terbikikan buat bobo podo Joko, saking sekarang Mas Joko, Mas Joko pergi. Mbak ganti Mas. Nggih. Sinten? Ganti. Mas Nipong ngersake menapa iki takke wektu ya. Ya, atlet ditenggol Mbak Tari bersama Mbak Tari ciki-ciki. Lagu spesial bersama jelas nada. Oh yeah, spesial buat Mas Mustaqil. Wis pirang-pirang bengi ora bisa turu, ati tansah tratapan marang sliramu. Gemuyumu
Pak Sali. Mas Pak Sali, monggo Mas Sali. Galuh, galuh.
naik semuanya, joget semuanya. Sendale yati ki lincip. Diwang sulim malih salimpun Pak Doisa.
Oh,
ampun repot-repot Mas. Pak Jono ampun repot-repot, Pak. Alah. Matur sembah nuwun, Pak. Monggo Pak Ponco beksa sareng ngobeng Baru tenuk ya. Iki malah teles.
Parani sing ngajak no nawani we. Ketoke kok yo. Kowe mau dilirik ora. Wah, jan sakno tenan nyok. Padha hae lah ngono aku wani rono aku. Heeh. Heeh. Wa padha kon lirik jare iki. Nah iya. Terus sembah sun iki cucul. Klin cucul sampun, Mas. Sampun lah, mungkin kicing miring kedua karena gantian sih. Oh, nggih. Bagai debu.
masaknya.